Ridu mawur mangawur-awur-wurahan Pengaraning ngajurit gung maguru gongso Tatak kadya butula werpandriting turangga esti Ara kata ingkang dwaja lelayu sabit Dwaja lelayu sabit ing tepi saking pisuwanan kula boten midhanget dawuh pangandikanipun para pepunden Koko Prabu kuling nglayi ing swala bumi pun Setyaki cumadeng dawuh semanten ugi Kulawa kula ingkang putra Sapta bumi pun Antarja cumadeng dawuh kuling ingkang putra pringgondanipun Garukaca ngaturaken sumengkeming pangabekti kula aku ngaturke pangabektiku bae tamparan ya Pak Poh lho sapa kuwi basane Pak Poh iki sapa iki Antasena Pak Poh walah dalah iya nggih sing mbok tiru ki sapa bapak piye aku tiru Kanjeng Rama kacang jari ora ninggal anjaran Kanjeng Rama ki mau ora iso basa nek ana anak tiru ora iso basa lak ya malah ya bener to apa anak kon tiru tonggolan teparune malah ora apik to ya nggih ya mengkono kuwi sing tak jaluk semanten ugi kula pun Garukaca ugi nyadeng dawuh Abdi paduka ing kepatosan kula pun patih Praguta nyadeng dawuh lho Has aja guyu luwe Praguta aja cengengesan kuwi ning kene wah kaya dapure Nurdin ae Prabawa wonten pengendika ing ngadhawuh patih tambak Gageng Semonoga wonten pengendika ing ngadhawuh sinuwun niki dina para prajurit lungguh kang prayoga ingsun jatine wigatining Pasimakan Werkudara piye sing perintah pun Kakang apa siadi aku manut yo Garukaca wonten pengendika ing ngadhawuh nadyan akeh para kusuma negara dene iki sing tak mawas bisa ngawat-awati lakune putra Madukara ya mung sira kejaba kowe ora ning meneh nggih kersanipun kados pundi putra Madukara ingkang mijil saka kahyanganing Karang Kaendran sing jenenge Bambang Prabakusuma iki dinuta karo kengramane ya Kyai Janaka kineng upaya Mustika Retna ingkang linggar saka sasana ya kuwi Bathari Sri lan Bathara Sadana lan kaptone gumregah atine Prabakusuma ning nadyan mengkono aja nganti ditegakake awat-awatana Garukaca Setika lan para senepati liyane tutwuri mbok menawa iki mengkono mung gane lakon Setyaki Antarja tambak Ganggeng lan kabeh Prawadyabala lan para prajurit saka Mandura aja nganti keri sebab iki kudu tumandang bebarengan inggih sinuwun inggih wo ora usah dadak ngluputake marang sapa wae iki sing kleru sapa sing kliru sing endi ora perlu wah sing wigati kowe makarya manut kreteking atimu dhewe-dhewe kanthi ati kang tulus sebab dina iki golek tulus sing ati iki wis kangelan mekaten Prabiya prayogane piye Werkudara ya aku manut bebarisan iki nganggo dipacak ditata cara apa prayogane nganggo pancene ngono baris saka ngamarta tak barisake Garuda nglayang banjur dapukane piye dapukane mengkene Garuda nglayang kuwi mau kejaba akeh cacahe uga pirantine genep kagian cacah ngewohi-wohi lah kok ngewohi piye sing ringkes wae
umpamane sing ringkes ki mau dibalesi apa? Dwirada meta. Apa kuwi? Dwirada ki mau gajah meta ki ngamuk. Barisaning gajah ngamuk. Dapukane piye? Awake ki mau aku. Terus sirahe sapa? Sirahe kowe. Pralene Setyaki. Gading iwon lengen Garukaca Antareja, buntute Antasena. Cukup rasah kokean wong. Dipilih sing penting-pentingan kabeh. sing gabite blebek kabeh. Luwe. Madang kowe. Pun sego padang kok lho. Tambak Ganggeng wonten pengendi kowe ngadhawuh budalna Perwadyabala dina iki kowe kang dadi racuk sakuling cucuk. Aja karo dening gawe sendika ngestaken dawuh. Enjing pitalaku muro saking Amarta Nagri. Kong ingkang bala kuswa obra busananira. Lir surya wadalira saking calani diarasa madangi jagat. Duk mungop aneng sak pucuk-pucuking ukir mrebabak bang sumirat kena soroting surya. Titenono Wonci